kolo garing kula ndarat sak pungkur kue yang ngendika kepiye mboten wonten dawuh menapa-menapa namung wis kana tututana bendaramu kolo garing ngaten mengko nek kira-kira kowe ana nang dalan ora duwe sangu buta apa-apa njaluk karo bendaramu yen upama kowe nyuwun supaya karo aku nggih ora ana welingan ngono kok ya kowe ora wong kok ngalor ngidul malah golek pati kowe ireng mboten diuling wonten niku nggih pun disangoni nding wau Petro iki ya jan kebangetan temen ambok mongko nek paring diparung ya apik ta kowe matur kabeh mesti najan gorek kompak ngono lho yo dremis ora aku terima ora ndek duit aku oh apiye to gong penemban iki karepe kar ngetes apa piye tak silih duit ra oleh nek njaluk tak nehi nyo ngono mongko aku nek kon njaluk ngono ki wegah ning kowe sing ndek duit ora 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 ndek duit kan apa-apa aku kodho jajano lan njaluk aku nek entuk yo tak nimbrung mengkarek siksa welasmu karo aku ngono. Oh. Lha nek pancen ora diparingi mengko nek aku jajan ya tak nehi kok ngedhe semelang wong karo kowe sedulur. Nah ora ngono iki welasan. Ah iya. Lagi dadi sapa iki? Hah? Iki nek sak mburi iki. Wis. Konangang. Wong-wong nang arep dhewe ndeke dhuwit nek sak mburi ya ketok metemen. Neng arep nek ndereke ning sak ngarep gong ora ning sak mburi. Ketok nek mburi ki primpen bola mah ketok kadhe kono. Ah ketok katoke suwek. Wong anger curang katok konangan. Takoni ra ndi duit. Barang gogrok tibol goleki nyak-nyakan mayit. Aja ana wong welas ra tuduke kapok ora kowe. Kandek punya karo aku aku nak menggelangkan duit pira tak biar kasih saya kecewa tak terus ura apa apa yang menangis sana mana balik kiki dengan tanya menangis ura nangis nangis mengetok derbabak yen pancene yang orang ngendiko apa apa lagi sakit ayu enggal podo diserang laku nih doyo-doyo bisa swan ing kraton Ngamarta. Mangga dalem kula dherekaken. Ning sing ati-ati lho Gus, wana mriki rada gawat Bagong. Mundura nggon mulu. Mengko yen ana apa-apa mundak mindun gaweni. Lha mburi kene, Gong. Nek kira-kira nek ngarep ora nyukupi iki lemu ning mburi mbul dhewe. Dadi nek nang mbul dhewe iki ya waton lambene ketok mangap ngono kuwi. Kanggo nek ngarep ora cetha konangan kowe. Wah, nang mburi ah. Aku tak ngematke lambemu aku rek. Kok yo ngematke lambeku ora. Lawa kang gumandul. Ame ngepang kebit-kebit kaya melu susah yen to bisa pandene sang pandu putra tan minta nagrinipun Resekar Tanjung kang ambelas saya ya melu sedikit Rat
Raden Angka Wijaya nggene lumaksana saya dangu manjing telengi wana kang saknyatane wana peteng dedet leliweran. Dasar ing kono wana gawat kaliwat-liwat kepir ing katebian. Swaraning satu ingkang galak wisa kang mandi. Kebasan sukuning wisma tumpang sila berjinggo tameng wastra. Jalma besus jalma linuwih. Ing kunang gondo kusumo kang andung saksono sami mladar kapiandem manjing wono sanes kayu kang angker lemak kang wingit kang saknyatane akeh jim setan pri prayangan prandiri datan wen kang kumawani angrubido marang sang pekik kang andung saksono ken delur sang bagus wonting dendo catur dendo dalan gedhe catur welan papat kendel wonten delanggung pro sekawanan sinambi midhangetaken kukila kang sami macarwan prandhe kang aneng semangkening penggalih mung swara maruk sri gunting lan cing cingguling upama ta bisa tata jalma kaya angsum panembrama marang sang pekik kang andong saksono rekating carita tatkala Raden Abimanyu kandhek wonmatyane wono tatan kanyono-nyono kocap gruduking para kandarwa. Pandhawa tata gati Wisraya sindung rewut praura gara rupa wisigan magulingan lindri yaksa sara maruta ora gura wawalian kena margana gura kagiri-giri tulis lanak cek-cekan. Aduh, ini mampu menungso nih. Wah, kaya tak pangan-pangan. Aja, peruang oke. Mengkotak paten, nanti saya nyur pangan, nanti coba nyuruh rutopan paksa ini ya. Ngaku jadi sopoh mampu, nanti mampu sopoh yang aku takon-takon. Aduh, en. Wah, kaya sila orang kuat ngampah. Tak pangan ni tak kawan nonong gerumbu. Halo gong, kuat dipangan gong. Ha apa piye? Mau dipangan kok mambengok apa piye? Buta sing ngarep iki masakake buta kok kuru kamu. Ning kuru apa galake? Tapi itu bentuk ini. Hati-hati wae truk kuwi mesti trajang
butok sing arep kuwi ayo. Nung mburi-mburi lemu-lemu kaya ngono ya medeni-medeni. Siwe teng celekathak. Kok rumangsa kok kaya do gembol kates to kae. Wetenge ten gedhe-gedhe ngono kae. Saking lemune ora kok njur nggawa kates ki ora. Dara, apa nola garing? Dipun ngendikani, Dara. Buta takon ngampyak kowe wong jolong getak kaya manuk genti aku takon buta ngendidang kamu sapa pracekamu? Apa? Iki takon durung aku genti pitakon. Jamak lumrah nang dalan takon genti pitakon. Kurang pangerti mugi buta songkon ing kraton parang gumita paring damna aku tiktiyo klantang mimesak sing ana ng mburi sapa wae takon karo aku tiktiyo sindung riwut aku kula pangane sak niki mengko nek tak panetek mati yurganen mulih panganan ana kene aja tak ebo sekeri yang ngisar ku siapa? Gareng mm-mm. Gareng wong ayo apa gareng boneka tempiling sisan ora sing duwur petruk kantong bolong sing mburi dhewe alah wis tak runa ana apa jenengmu siapa? Alah, kowe takon karo aku. Kowe siapa? Aku teh Tio Klantang Mimis. Alah, jan wis awakmu nyrekengkeng koyo. Kowe siapa? Bagong aku. Bagong, heeh. Yuh. Kowe siapa kowe? Oh, aku Sindung Riwut. Alah. Malah kualik wong mangan buta iki kepiye to. Mrene kono iki sing mangan kowe kok kowe mangan kono. Mbangane kepangan kedung mangan. Aku ya iso galak kok. Ha iya iya. Galak kendel aku mumpung ana ndara. Iya nek ora peringake mecik bae coba lakumu. Noyo mbacut ora kena mbacut rajang papalisan ora ana gawar kenteng tanpa kawar tanpa kenteng sri buta pating cenglek untune pating srengangah tak sampar tak sandung kurang bejo tak tubuh kati gedhe dhuwur kurang gedhe kemula mega kurang duran cancik gunung opat kapita kaya tapangi kejaman banjak saut pedot pangkamu eh parat
Bimanyu. Rosak suarane. Semene katik dayamu, eh? Latya. Aja muja Panakawan. Genti milang tatu kowe karo aku, eh? Apa sing ketok nang tanganku, eh? Apa ini? Ketok temen yang ngobrol-ngobrolkan sudah pelajari. Atasi kerengan durung tatu nyandak kegaman ing rangkamu nyekel ukiran pusaka iki Kris Kyai Samber nyapa wis tau tate kanggo materi pendhita sanga wilangan genepe 10 angka wijaya tak tamengi gigil tak tamengi dodol moto kaget tiba nol aja tak endani orang kesuduh kesenggol kurang bejo meropo dari ngapa sasat podo ayo kerubutan buto-buto parang kubito oh modar hutane mati aku yang aduh larane ora jam aku yang ini oh isik urep tak pagi nyuwun tulung kang kula nyuwun gesang aduh keris kula temantep dumateng awak kula dhewe kang karang aku sing jenenge wong duwe rasa kamanungsan senajan to kowe buta ning nangger muni kena keris ngantek getihmu mbledhek-mbledhek ngono anane kejebu melas karo asih nggih mang copot kang keris sing temancep niki nggih kan. Ya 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 tak copote nggih tak tambanane ya. Nggih. Lah mung dadi buta leren. Nggih. Nek kena tak pringake becik, kowe leren le buta engko njur. Melu aku. Nggih nggih kang nggih. Meneng wae rasa sambat. Aduh, mati aku. Aduh, lara temenan aduh, yung. Aduh, yung. Hush. Sakit, kan? Sekarang, yung, keris kok, yung. Mau aku agak pisah lagi kena keris? Nggak. So, mungkin, nek.
nek perlu ki latihan. Dadi sak mangsa-mangsa kena gegaman ki men aja krasa lara. Kuwi becik aja nganti sepi karo latihan. Nggih. Yo ngado yo ngado aduh, yo ngado lah, ngado. Yo, yo wis ora. Alah, mati ceplek kake semene jerone yo aduh. Akhirnya dicopot kok malah bengak-bengok. Kon meneng wae sing anteng tadi. Kok ndak kru Bagong. Tak copot eno. Tenan to. Mula-mula kowe ndak tak omong-omong. Kru Bagong iki. Nutro gentenan. Nyopot buta mati kena kerena sing alon-alon kok kesusu-susu ya. Nggih, nggih. Alon-alon dadi buta niku ora krasa lara goblok. Ayo. Iki gak dingutan pang, heeh. Ayo aja tak gugu Petro. Nggih. Yo aduh, yo kalah, yo aduh. Lara aja mah yo aduh, yo kalah. Ngapa, Bang? Aku kan nyopot kremah digeguyu. Ya copot tenan. Dong ale. Panulungi buta kemesake kok. Yo aduh. Yo aduh. Yo aduh yo aduh yo aduh yo aduh. Mati, Truk. Ah, mati. Ang butane kuru kok ngono kena krise gedhe ra jamak-jamak. Toto kalono kalayat takut maringkut. Om. Yung yo mawingis wingis nek trauma kruyang kruyang. Ang. Toh parang kupito lulululul, kepung wakul boyo mangap api mayu tadah termoso sempal soe kletak kletak wajam eh. Tepung gelang matyaning wono kang kinepung para dobreksa. Rikala Semraden Angka Wijaya nglepasaken pusaka Kanjeng Kyai Pasopati landhepe pitung penyukur. Ing kono kasipataken para raksasa ingkang tansah anggiri gudha marang Sang Bagus. Ing kathah samya sirna marga layu wangkening buta pating gledhak pindha babatan pajing. Sajuga kang dereng ketamaning pusaka Lena kaprene Raden Angka Wijaya datan uninga playuning buta glundung curang kapiandhep.
puspitrum katiuping samirono amre kongas gandaning sekar gadung mambar Petronun buta kang ngepung aku persasat meh tepung gelang tumpes ludes apes jayani ora ana kang wani anyaketi ning nika tasih dingenge siji niki wae kowe weruh Petruk semerep ya to Reng aku ora patek permono aku turu e engko iki ya kabeh do perang ya malah turu e nah perang jur kon ngapa kon girang ayo ora muni wong perang kok digirongi apike neng kono kuwi ya ring bejane awakmu narak ngono sing siji aku ngoyak ngantek kemringet ora kecekel truk ora kecekel kok ora kok ya ngoyak buta kok ora kecekel ketoke butane sing mlayu mung cilik cilik apa gede kok oh glundung jurang semono jurune kok kendele kok ora jamak atak tututi glundung aku mengko nang jurang-jurang gak arep ngopo. Ayo mateni buta. Ah sing unggahke. Ayo munggah dhewe. Ah repot kaya. Tak pikir-pikir tak kliwae ngoyo-oyo kok tenaga muspro. Kok muspro. Tak rewang glundung jurang tututi buta ku nek ana sing nek dhuwit kuwi. Tunggal dene yo. Awi Gus lajeng kula dherekaken sowan wonten Ngamarta mangke mindhak dados pengajeng-ajeng. Iya Petruk. Oh. Genti kang winursita nenggih kocap ing sami pepanggihan wonten Stinggil Binaturata Kraton Ngendraprasta. Yang Agung Ngamarta Prabu Punta Dewa kang rekoso semana kerawani ngroko nata Ndrawati datan uninga yen to puniku Sang Pindawarni. Sangka bingahing para kadang sigra den acaran samya tata lenggah kaya anggondo sekar Tanjung Lenggah Dawuh kang sinuwun